سلام الله على طه رسول الله صلاة حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Wal'akibatul mahmudatu lil muttaqin wala udhwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Hadratal mukhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para bini sepuh sesepuh, sedaya para kiai, para bini sepuh ingkang rawuh, ingkang kawula taati. Panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Nguntoronadi beserta muspika, wonten Bapak KUA, wonten Bapak dan Ramil, kemungkinan ke saking polsek, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Desa Nguntoronadi, beserta jajaran perangkat lan tokoh masyarakat, ingkang kula hormati segenap panitia penyelenggara, hadirin Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang rawuh, ingkang dipun mulyakaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Puji lan syukur dateng ngersanipun Allah. Alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan sami pinaringan nikmat rahmatipun. Sesarengan saged dherekaken lan nyaksiaken wontenipun pengaosan dalam rangka halal bihalal. Mugi-mugi rawuh lan kempal kula panjenengan sami dalu menika tansah kairing kagrujuk berkahipun Allah. Dadosaken servisipun manah kula panjenengan sami ati ingkang susah, ati ingkang lara, ilang susahe, ilang larane. Amin Allahumma amin. Ya Allah, berkah pengaosan dalu menika kula suwun Gusti. Mugi-mugi dadosaken sarana tambah lan kuwate iman kula panjenengan sami. Amin Allahumma. Dadosaken sarana tambah lan kuwati ilmu kula panjenengan sami. Amin Allahumma. Sedaya ingkang rawuh mugia dipun takdir kali Allah pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Pinaringan keluarga ingkang sakinah. Pinaringan putra putri saha keturunan ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin. Ya Allah, berkah pengaosan dalu menika kula suwun Gusti. Menawi sanak sedulur kula ingkang rawuh dalu menika mbok pilih wonten ingkang dados petani, muga-muga tandurane sae, hasil panene kathah. Amin Allahumma. Ingkang dados pedagang muga-muga laris dagangane tur kathah batine. Amin Allahumma.
ingkang dados pegawe muga-muga mundak bayari tur kathah ceperane. Amin Allahumma. Ingkang nyambut gawini serabutan muga-muga gampang pados sandang lan pangan. Amin Allahumma. Ingkang kagungan utang muga-muga enggal-enggal saged ngelunasi utangi. Amin Allahumma. Ingkang kebingungan pados utangan muga-muga pinaringan gampang pados utangan tanpa jaminan. Amin Allahumma. Entah cilik bareng sumilu. Amin. Ya Allah, berkah pengaosan dalu menika kula suwun Gusti. Menawi sanak sedulur kula ingkang rawuh dalu menika piyambakipun napa keluarganipun. Menawi saat lan detik menika wonten ingkang nyandang gerah, nyandang loro. Ya Allah, jenengan ilangi gerahi, jenengan ilangi loroni, jenengan tekakno sehati. Amin Allahumma. Sing loro pilek ilang pileke. Amin Allahumma. Sing loro watuk ilang watuke. Amin Allahumma. Sing loro mumet ilang mumete. Amin Allahumma. Sing loro moto ilang larane. Amin Allahumma. Sing loro untu ya muga-muga ilang penyakite. Amin Allahumma. Amin. Selawat salam mugiyo tansah katur wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalah keluarga lan sahabatipun lan amugiyo lumeber dumateng kula panjenengan sami. Para hadirin boten ngira boten nyono mong atase dukuh ngilis ae iso ngawontenke acara kaya dalu menika. Luwih-luwih sakilmut kula kula ngaji ning Nguntoro Nadi niku dereng pernah panggih Mbah Camat lebih dalu niki. Kula kalah saingan, kalah ganteng karo kono. Padahal umure rapati adoh, kula kelahiran 75 piambake namung 76, tapi gantenge dipek kono kabeh. Kene serap bagian napa-apa. Komplit Pak KUA wonten, Pak Koramil wonten, Pak Kapolsek enten mboten niki. Lah biasane enek. Biasane kuwi enek nggo mobil tok biasane. Diurip ngoten ning kota piambake turu ten pundi to ndelik ngoten mobil sing enek. Enten mboten niki. Tak celuke ning enek mboten enten. Oh diimpen sing kene tong nika ngenten lho piambake. Nggih, niki Pak Lurah komplit. Cuman biasane Mbah Lurah sing saeling kula sing diimpen ngaji itu mriko niku kupluke putih, klambine putih, sarunge putih. Saiki belontang kabeh. Apa lali iki mang. Oh, kula pas ngaji ten ngene lho sing ngapagaran niku lho, sampai kula kaget kok. Tak kira ustate iki lho kok Mbah Lurah. Mbah saiki kaget kula ya klambenan ndrek kupluke abang pisan. Ireng tapi rada abang tak tamatne iki mau. Ya mbah iki didongakne wong pirang-pirang mbah jenengan. Nggih, pun niki jan luar biasa. Kula yang gumun dik kapani ngaos kita ngilis. Ngilis Mejaya niku Surabaya ngrungkut mereka. Lah saiki dalu niki lho sing ngilis maneh. Ora ngira ora nyono kula niki wau. Cuman iki ngilis tok nek sing cidik ben kula ngilis Mejaya niku ngrungkut sak leris kedik ngoten. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula bingung Pak nek ngaji ngoten niku. Rono ya pengen nyawang, kene ya pengen nyawang. Wis sing kene ya enek, wis pokoke sak polah-polahe ngoten. Nggih, matur suwun. Bapak Ibu, alhamdulillah kula panjenengan sami bibar nindakne setunggalipun ritual kerohanian. Pelatihan dan pendidikan di bidang kerohanian inggih menika saumu Ramadan. Poso ing dalam ulan Ramadan. Alhamdulillah kula yakin tiang gilis, tiang Nguntoro Nadi sedaya kula mbiyen nindakne poso kecuali sing mboten. Senajan awali Ramadan kula mbiyen rada kurang penak Bapak Ibu. Sebab di Indonesia niku apa-apa ora beda niku ora marem. Dadi awale poso mon dimen niku ora padha. Enten sing dina Selasa wonten sing dina Rebo. Nek kula pribadi kok enek poso awale kok loro, Selasa karo Rebo aku milih sing Rebo.
Lha napa Pak diskon sehari? Kok umpama dempen kok bodone kok loro ngarep karo ngguri, aku milih sing lha kok padha karo aku? Ketara mau tirakat wong kene iki. Sing Selasa ya aja disalahne. Ya pancen duwe dasar piyambak. Sing Rebo ya aja rumangsa paling bener. Iki lho sing milu pemerintah. Pemerintah arek mutus ni awal Ramadan ni sidang isbat menghadirkan sekian ormas Islam dari sekian penjuru dunia Indonesia ni tiga itip enten tempat kangge rukyah delok rembulan langsung berarti sing paling apik Rebo ya aja muni ngono ngoi ngesakne sing dina Selasa mila nggih nyuwun sewu wis kersane sing Selasa ya alhamdulillah wis poso sing Rebo ya aja rumangsa bener aja dadi pihak sing nomor telu niki. Nyun sewu enten wong yang ngelok nih, kaya yang poso dino Selasa orang wayai kondisi i, enten ngelok nih ngoten enten. Rebo kaya ngono kemenyek rumoso paling api, lah sampean Selasa apa Rebo, aku no netral, lah piye, ora poso. Iki sing paling nemen ya iki. Lah nyun sewu aja tero-tero sing netral nih ki wau. Bapak ibu, maknani poso, saat diri ini kalau ngancik ten halal bihalal ini kalau rujuk ini tenggini poso rin, kalau pendet ini hikmah sekedik ngeten. Maknane poso secara syariat sebab wonten poso secara hakikat niku wonten tapi makna secara syariat mawon imsakul akli wasyurbi wasyahawati min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi ngeker syahwat nafsu yang berhubungan dengan perut ngeker syahwat nafsu yang berhubungan dengan bawahnya perut mulai saking munculi fajar sodik ispenane atur ya waktu subuh sampai terbenamnya matahari niku sing diwastani poso posone wong syariat napa ngeker syahwat nafsu yang berhubungan dengan perut ngeker syahwat nafsu yang berhubungan dengan bawahnya perut. Bapak ibu napa wong poso kok kon ngopeni loro niki tok nyun sewu donya niku iso apik ya gara-gara perut. Tapi ngapunten donya iso rusak ya gara-gara perut. Weteng ini gedine gak sepiru cara nggen kula iki wong wedok ya meteng telung sasi lah. Niki ngebarne aban. Lho saestu kok. Abot-abote golek isine weteng cara wong Lamongan ini gawe isaroh. Polae wong golek isine weteng diibaratne koyo dene gabah diinteri. Sirah digawe sikil, sikil digawe raiso ge mlaku sikil ge sirah piye nek nyawang terusan. Paribasan ibarate kula nyesami abot-abote golek isine weteng diiwangi nibo rino ngalor engetan emontang emobat emosak emondar awira ita grudak. Awes, ini sing mikir sing rewet sing kira ni rok ni gampang ay. Niku abot-abote golek isine perut. Cara wong tani, wong giles diwangi nyuwun sewu ngeloni diesel ning sawah. Iku ya abot-abote golek isine perut. Cara wong Madura nduk remek ketaroan royoan penumpang becak. Niku ya abot-abote golek isine perut. Kondektur komplit sakernete ten Mauspati mereka geger royoan penumpang niku ya abot-abote golek isine perut. Cara pegawai berangkat pagi pulang petang pantat panas pinggul pegal abot-abote golek isine perut. Kotak sak monten kathae sing dikotaki utawa jajan sing diplastiki niku sontek mlebu ten jero weteng ijen ra umum pokoke jenenge panganan ning pasar Nguntoro Nadi entek ten budi manggone. Ya ning perut maneh, mila weteng ra umum Bapak Ibu. Ngebarne aban. Kayane sawah sak hektar niku iso entek ya mlebune ten jero. Wis pokoke ra umum kaya ngebarne apa-apa niki pokoke. Mila kapureh nirakati kali Gusti Allah. Nek urung wayahe aja dilebokne. Nek ora sing halal aja dilebokne ben weteng rasane lara. Ngerasaane panas, ngerasaane luwe kaya napa lah dilatih kali Allah dimben wonten sing 29 dina, wonten sing 30 dina. Pun nek weteng rada patut gedhi ngebarne aban. Lah ngisore weteng ora sepiro. Niku ya ngebarne aban.
aja banter-banter cah cilik birang-birang. Lho saestu niku ora ndayani didol ecerane ra payu lho. Ya jal didol ecerane ning pasar Nguntoro Nadi ning ngene tiang. Ning ngene sapi. Ayo ibu-ibu tembas ngene sinten? Sapi to. Nggone tiang ora payu. Nyun sewu ngisore weteng niku mbak ngoten niku ngebarne aban. Lha napa ngebarne aban? Trek iso mlebu ngisore perut. Sepeda motor iso mlebu ngisore perut. Ngapunten rada ora penak jabatan mawon iso mlebu ngisore perut. Lah napa o Pak? Treke kadol kintil wedoan ngisore perut. Sepeda motor kintil wedoan ngisore perut. Jabatan kadol Bupati Aceng Fikri leren dadi bupatine abot-abote yo ngisore perut. Cara medurone ngisore perut niku cilik barangi tapi gedhi kasiate. Apal de. Lha saestu Bapak Ibu ngebarne aban niku. Tapi ngapunten ngisori perut enten makmum enten imame. Pundi imame? Ya perut. Nek perute ditirakati Bapak Ibu, ngisori perut manut. Ora percaya njenengan. Di Ramadan dipen jam 2 awan kenteng-kenteng ngoten nika. Kowe ibuke nggugah, Pakmu, Pakmu. Nyapa Pak? Nyapa Bu? Ayo lanjut ya. Mumpung anak-anak ora enek, putu yo ora enek. Lanjut piye? Kikuk-kikuk. Ora sanggup sebab perute luwe ngisore yo melu luwe. Wis otomatis niku. Apa-apa iki karek perute. Perute apik sak kujur yo sak apik. Wong iso lara iki yo gara-gara niki entene perut niki. Mila sagedi kiasne ten pundi-pundi apa-apa iki karek dhuwurane. Dhuwurane apik ngisorane api diunggahnya tekan dhuwur pemerintah RI pusat ini pimpinannya api kabeh rakyat yang diparingi makmur laura sini ndur-ndur nyolong duit sama nombeja nih ini Pak SBY orang ketok masalah ngisorane DPR sama siapa yang roh DPR itu betina ini sing keri-keri sing jeneng Ahmad Fatonah yuyuh raumum duitnya aku sing rapenai jeneng Ahmad Fatonah nih loh. Jenenge ngapi Pak Ahmad Patona. Niku nyun sewu duwite pirang-pirang cek pencucian uangnya duwite nek di bank ne piyambak ketok okay, terus dititipne tiyang teng rekeninge wong wedok ora mambu dulur gak mambu keluarga wong liya blaya bojone sitok tapi gundike 40 pinten niku. Masyaallah aku jane yo pengin Pak. Tapi ora ro dalane ngoten lho. Mila ya wes, sing ngoten niku, nek kula nek bab Ahmad Fatonah niku sing kula ngesakne situk. Sifat wajibe rasul jumlahe sekawan niku kerek telu. Sidik, amanah, tablik Fatonah minggat cekel KPK. Gara-gara Ahmad Fatonah ya mengurangi perbawane rasul ta ngoten niku. Ya wis pirang didelok ngoten niku. Wes, durung liyane. Kae DPR-DPR sing nyolong dhuwit iki mbiyen jaman dadi mahasiswa ya gaya. Jadi poro-poro mundur ke zaman dadi mahasiswa aja idealis kabeh. Indonesia harus bersih dari korupsi, dari koruptor. Sing ngomong waktu kuwi mahasiswa rungruh dalane nyolong. Lah bareng lungguh ning kursi DPR powe enak roh prapatan, roh pertelon, roh nyelintat, nyelintute, pek dhewe meneng-meneng dipangan-pangan dhewe. Warek-warek dhewe. Lha niku saestu. Jenengan kan gak iso korupsi sebab gak enek sing dikorupsi. Ara korupsi apa paling banyu kuwi. Kuwi nenek sing diesel, renek ya kukut jenengan. Mulane ya awake dhewe iki ya aja nemen-nemen nek ngelokne sebab ora nyekel negara kok. Nyekel negara ya ijo kabeh Pak ning mripat iki. Mula nyuwun sewu, apa-apa kerek dhuwurane, wetenge apik, ngisorane apik. Nguntur nadi iki gampang, kerek balurae. Balurae apik ngisorane? Apik. Balurae kerek dhuwurane, camate ganteng ya anak buah kudu. Kok elek-elek kok yang ini anak buah? Camat kerek dura nih, sopo bupati. Mbah, sejomong bupati aku rapena atiku aku. Aku berarti senen nih ya kina nih. Gara-gara gak dukung. Boten-boten guyon. Ngerti kira gak dukung lho. Aku netral wae kok. Ora Arabi rase pokoknya wayah nyoblos ya nyoblos karo merem. Sebab gak enek sing nyangoni. Lho Pak sampean ni wong Lamongan apa Magetan to Pak? Magetan. Asline wong Lamongan. Aku ora penak iki mau. Wis kenal sampeyan mbane. Lah kalau di mben kan ya milu nyoblos bupati. Tapi rentuk sangu nek sampean 5000 to di mben. Aku roh hawane kene iki seru.
Lah kula iki repot ras kadung muni netral. Wong sak etan omah kula ret ngoten niku ngarani ngene, Pak Kamim wis disangoni kok kulon. Muni ngono. Sing kok kulon ya ngono, Pak Kamim wis disangoni kok etan. Akhire ora oleh kabeh Pak nyonyor kula. Esuk budal karo meremes, bismillahirrahmanirrahim. Mak plus mbuh karuh aku. Kok keliru piyambake kok pas ya ora krana nyobles gak saking muring-muringe ora entuk sangu. Sing guyu entuk sangu ta ora kuwi. Malah 1000 lumayan Pak ndawet setengah hari ge. Kok lah murah men Pak. Pun mila kabeh iki kerek perute, kerek dhuwurane wis. Bahkan nyun 1000 enek wong sehat, wong lanang awake perkoso, betot awake. Tapi krono enek ngisorane wi lara niku larane asine penyebabe keng weteng. Wong lanang sing kena model diabetes niku lak model gayane urip tapi asine sing ngisor kan gak pati urip. Ora paham ta cilik-cilik kae. Wis. Lah itu penyebabe ya sangka weteng. Mila penyakit wong biyen mbek sakniki ya ora padha. Nek mbah-mbah biyen ki lara, larane sebab kurang mangan. Dadi kok enek wong biyen lara digone dokter awake ngujer dok, yen priksa dok. Enten napa, Mbah? Kula lara, Dok. Pirang-pirang dino gak iso maem ngarep ngene asan-asan diperiksa. Tek tek tek. Alah, sampeyan iki gak lara, Mbah. Saestu awak kula ngejer-ngejer, sampeyan iki kurang mangan, Mbah. Ora percaya, sampeyan jelas kurang mangan. Pun tak pai pil, pile gak apa, pil vitamin ben seneng mangan. Tapi sing dipangani ora enek kok. Berarti wong biyen niku lara diperiksa dokter diwehi pil terus didhawuhi sampean ben mari Mbah nek dahar sing kathah niki wong biyen larane sebab kurang mangan. Beda mek wong saiki enek wong ngejer-ngejer awake mlakune seyek-seyek dikone rumah sakit gone dokter cekel cek Masya Allah penyakit kok rombongan kaya ngene iki cekel ngisorine cek weduh penyakit kaya ngoten iki tapi gak diomongne. Mesti urek-urek tok ana. Ki ngene sampean tembas teng ngene apotek. Pun sarate nek bibar ngunjuk pil nyuwun sewu Pak, sampean mboten pareng maem bentuk kacang kaya apa wae, mbuh kacang gorengan, mbuh kacang sambel, mbuh sambel pecel, mboten pareng dahar niku. Lha napa Dok? Sampean asam urate wis dhuwur. Nomor kali, sampean ra paham daging, bentuk daging apa wae, mbuh di bakso, mbuh di rawon, mbuh di apa-apa nih, ora pareng dahar niku. Lha napa Dok? Kolesterol sampean wis tinggi. Sing nomor telu, sampean gak pareng maem gule, wis mbuh sate, mbuh dinapakne, mbuh kuwai, mbuh apa-apa nih, ora mak pareng maem daging kambing. Lha napa Dok? Darah sampean wis dhuwur. Sampeyan bayang nih, nek wong biyen bar diperiksa dokter justru kon mangan sing kathah sebab larane lara kurang mangan, nek wong sakniki bar periksa dokter justru dilarang maem apa-apa sebab larane kakean badokan. Kadung enak terus eta engko gak diwehi blas, syukur dadi penyakit. Mulane nek loman ya ora dadi penyakit kok. Mangan saiti paru duwene wong. Pun Bapak Ibu niki lho manfaati weteng. Alhamdulillah kula ben wis ditirakati kabeh. Kula yakin wong ngontor nadi ya do poso kabeh. Muga-muga poso Ramadane sak ngibadah sunahe sak wajibe ditampa kali Allah. Amin Allahumma. Janjine Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi sapa sing poso Ramadan tenanane poso golek ridane Gusti Allah dipungkasi nindakne Idul Fitri. Ya malaikati isyhadu anni qad ghafartu lahum wa fi riwayatin isyhadu inni qad ghafartu lahum. Sing poso Ramadan kula ben saestu nek poso sak pira dosane panjenengan nek tobat-tobat tenanan kasare atur mo limo wis dilakoni insyaallah sak pira dosane panjenengan ijik luwih jembar pangapurane Gusti Allah. Alhamdulillah. Tapi sing tobat ya tobat tenanan, gak model-model tobat tomat, wayah poso tobat barbodo kumat. Lak modelnya wayah dhewe lak ngoten niku to. Wayah poso tobat, kabeh poso urung wayah traweh diisi budal. Jenenge masjid iwuh pasang terop kadang-kadang saking gak muate masjid. Bareng bar Idul Fitri rampung, hari pertama Idul Fitri bodoh ngoten niku. Wis, ngisak ora enek sisa ba masjid. Wis kerek kuwi-kuwi ya anggota tetap balik maneh.
Liyane dada kita jumpa Lebaran atau Ramadan yang akan datang. Iki jenenge tobat, tobat tomat, waya poso tobat barbodo. Kuma ketoke kompak ya seiring sejalan kita iki modele. Mecete gewedi bek saestu nek wayah hari biasa ngoten iki. Oh, bek Pak cah cilik-cilik. Mila yo nyuwun sewu, wis Pak, jeneng Syawal peningkatan ya ditingkatne. Tapi wong iki model iki repot e. Engkon nguber sing wajib nduh aras-arasen. Nek sunah niku oh sampai ngentek ning nggon. Idul Fitri kan sunah ta Pak niku. Wong sampean ra sembayang ya ora apa-apa. Sembayang entuk ganjaran, tapi nyapa sing ke Jakarta sampai mulih golek baju takwae nek ngetokne ngenteni Idul Fitri. Sing takwa bajune tok. Kupluk barang metune ya Idul Fitri. Nek ora Idul Fitri ora ditokne karo selamatan ngene tok. Arep temu Pak, ah sesuk Idul Fitri. Ora iso muni Idul Fitri gak Fitri. Kupluk ning ndur lemari diresiki. Nanti Pak, sesuk arep salat Idul Fitri ngoten niku. Sampai tekan dalan-dalan kene iki nyun sewu. Kuwi nek Idul Fitri, kuwi padahal ngono kuwi sunah. Lha sing maghrib, ngisak, subuh, zuhur, ngasar kuwi wajib. Dadi penyapa nek wajib ora pati nek sing gelem budal, nek Idul Fitri sampai ra bagian nggon. Ayo kulo takok, ngen milih sunduk napa kutuk? Tapi ya wis lumayan. Setahun pisan di absen, urip, urip. Ini orang ono Idul Adha karo nginceng kurbane piro? Ah, wedhus selikur, sapine telu, alhamdulillah. Sembayang niate ora Idul Adha gak nginceng hewan kurban. Engko karwane akeh tak golek sak ndas-ndase lumayan tak iwang-iwang. Ngono kuwi surpe daging. Mula nyuwun sewu, ya wis lumayan. Minimal enek Idul Adha karo Idul Fitri. Tapi yo kenemenen, Pak, Pak. Sampeyan senengane kuwak sunduk diwangi kudik e kutuk kok malah ora gelem. Mila nyuwun sewu, mejite diopeni Pak senajan bar Ramadan. Biasane resike mejit iki wayah Ramadan tok. Beduke ndi beduke niki? Ten ler, wane beduk karo kentongan, Pak. Sebab dina niki akeh mejit karo beduk sing ora mambu kentongan karo mau ora mambu kentong karo beduk. Arasane jare ning Mekah ora enek kentongan karo beduk. Wong Mekah ra kober nggih beduk. Beduk karo kentong ira dosa ra perkara dirusui dilih. Jangan sampai memukul kentongan. Rasul enggak pernah memukul kentongan. Ya ra kober Kanjeng Nabi memukul kentongan gawe apa? Kuwi tinggalane Sunan Kalijaga. Cepake kentong karo beduk dile masjid. Jaman rikala semono rong enek speaker, kentongane manggon ning ronggon siji ning kantor desa, nomer loro ning masjid ning musala. Nek sing muni kentongan bar ngisak kok kantor desa tong tong tong. Oh, tanda bukti enek rapat desa. Nek isu metu sang kentongan desa tong tong tong, oh enek kerja bakti. Sebab ora enek spekere wis apal. Tapi nek sing tong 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 metu ni sangka masjid napa namanya niki? Al-Muhtadin, nggih. Masjid Al-Muhtadin kok tong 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 tong, woi. Sing ning sawah-sawah ndang mulya tong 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 masjide isih kok. Sing nyombor sapi cepet to tong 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 weh masjide isih kok. Ndang ndang tak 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 gong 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 nyembah marang Gusti Kang Maha A gong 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 gong. Ngoten niku dicepaki beduk. Niku nomor loro manfaate nek listrik mati, umpama sepikir ora andan, anggere jek kentong berarti enek jamaah. Lah masjid gen kula ora enek kentongane, angger listrik mati kukut ora enek sing jamaah. Mila yo manten manfaate wis to Mbah Wali ki ninggal ngoten ku mesti enten manfaate. Aja disawang kentongan lan beduke, tapi sawangen manfaate. Aja nyawang kotake, sawangen isine. Ning ngarep ketoke kotak, isine padha. Wong ku yo klep kok, iki yo klep kok. Wong ku terus sumbangane wong-wong terus diecer-ecer. Mosok nyugi Pak Camat plastik ngisin ngisini. Terus dikone kotak mung 10 tok ngarepan iku wau. Aku gak tak buka blas. Wong isini padha karo sing plastikan. Mula aja nyawang jenengan butuh isine apa butuh kotake aku takok. Yo tapi en isine gak nek kotake yo ora enak. Tapi aku ya seneng gak digawe kotak wong seneng udo cara wong ngono.
Oh yo ra wong idarane cukup yo nek kotake yo nek isine. Lah para wali niku nyun sewu nek dakwah tidak merubah kotaknya tapi sing diwahi niku isine. Pitung dinanan, telung dinanan, matang mulai kotak-kotak. Isine dirubah, jopo monto sing nyuwun danyang dileh ganti diisi tahlilan. Pun tak bakas keri-keri wae, iki cek bakas urusan niki walu poso. Mula muga-muga kula panjenengan sami sakusi Ramadan iki ngancik ten ulan Syawal bulan peningkatan. Wis koyo nopo repote Bu, masjid disoba melih, Pak disoba melih, niki tumbale desa Ngilis. Tumbal tanpa tirakat yo masjid musala. Pokok angger limang waktu cek diuri-uri, insya Allah iso ndadekne berkah lingkungan Ngilis, amin Allahumma, amin. Pun urusan poso rampung. Lah nopo Pak niki malah halal bihalal. Sebab dosa sing hubungane karo menungso niku wis rampung. Hakikate penak njaluk ngapura ten Gusti Allah Bapak Ibu tinimbang njaluk ngapura ten gene menungso. Duh nopo Pak kalih menungso ke angel. Sebab menungso niku wis kadung gak cocok karo menungso. Falsafai wong Jawa dadi yo kayu ora bakal nyeklek, dadi yo banyu ora bakalan muluk, dadi yo kualik nyawuk, dadi yo sego ora bakalan muluk. Niku wong nek kadung ora cocok, gadug-duk mengos, krungu suarane disumpeli kupinge. Wis jenenge wong ora cocok, serba ora cocok diwehno apike, yo ora ketok apike, sing disawang yo eleke. Niku wong sing ora cocok. Hadirin mulo angele urip karo menungso Gusti Allah dawuh, sak sampune kula pengen sami niki ngelunasi dosa sing karo Gusti Allah, urung sempurna uripe nek urung iso ngelunasi dosa sing karo menungso. Awake dhewe iso apik karo Gusti Allah jentat jentit bendino apik, tapi keapian jenengan urung sempurna nek urung iso ngapiki apik karo menungso. Semono go iso apik tok karo menungso, ora iso memenuhi hak Gusti Allah yo urung iso apik, dua-duanya seiring sejalan. Kok enek wong gak uli ulen ke masjid, nang masjid wae salat rampung yo salat maneh, nyuwun sewu sampe ninggalne bojo ora diopeni bojone, ninggali anak gak diragati anake. Lah ning ndi Pakmu ning masjid? Lah nyapa wiridan. Iki ketoke apik to, Pak. Tapi ora apik. Akhire bojo dipeloro kenjentit ning sawah golek kaya-kaya dhewe. Anak wayah sang garis nyangoni, akhire anake ngamuk ra sekolah. Pakmu ning ndi? Ning masjid nyapa ngrakoti beduk. Apa-apa iki ditata karo Gusti Allah, ngibadahi petani iki ning sawah kaya ngibadah. Dikrebutan ning sawah ra ngibadah. Ayo sapa sing ngomong? Jenengan budal ning sawah, ya Allah, kula nggarap paring saben tak tanduri pari, tak openi saestu Gusti, hasil kekayaane pari damel ngragati anak bojo kula Gusti, sing sekolah ben lancar sekolahe, bojo kula ben seneng atine. Budal ning sawah padha karo sahabat ngangkat pedang ngoten iki. Perang merangi wong kafir. Bisa itu, mulai Pak Polisi ya budal neng kantor ya podo karo jihad, Pak Koramil budal neng kantor ya podo karo kiai muter tasbih, rakenek meri-merinan. Jadi kapan ngerti parani polisi Polsek Kartowarjo nyuwun ijazah pengen poso ambil dino, tak stop kok. Kalau tak ndere ijazah poso Daud Pak sedino poso, sedino ora, boten pareng Pak Polisi kok poso, lenopo, neng gudak maling ora iso banter. Mutengin luwe, Pak Polisi ntar maling muteng kula luwe Pak, bar to malan. Lungguhe Pak Polisi ning kantor polisi ngladeni masyarakat. Polisi ora enek tak contoh. Kuwi padha karo kiai muter tasbih. Pak camat yo ngono lungguh ning kantor kecamatan ngladeni masyarakat. Oh, njaluk KTP sret-sret-sret, urusan tanah sret-sret-sret, padha karo kiai muter tasbih. Pak KUA budal ning kantor KUA ngopeni wong pirang-pirang, enek sing rabi, enek sing talak, renorno, padha karo kiai mbalah kitab. Lho, wis ditata dhewe-dhewe karo Gusti Allah. Tapi nek wayah dhuhur ya dhuhura, wayah ngasar ya ngasara, nyambut gawe ya nyambut gawe ya. Donya tok ya ora pareng. Akhirat tok buyar, Pak. Go apa jenenge kendile? Guling. Lah niki terus pun di dua-duanya kita ikuti. Gusti Allah maringi sarah, wong sembahyang kudu nutup aurat. Nutup aurate kudu nggawa klambi, nggawa sarung, nggawa kopluk.
Iso ning golek kopluk, golek kelambi, golek sarung kudu nggawa duit. Isane katakan duit sing apik kudu nyambut gawe. Malah yatimul wajib illa bi fawa wajibun. Segala sesuatu yang untuk menyempurnakan wajib niku hukume wajib. Wong sembahyang nutup aurat wajib, berarti golek kelambine hukume yo wajib. Isari tuku kelambi berarti golek duit hukume nggih wajib. Cara wong sembahyang kudu wudu berarti nyepaki jedeng hukume nggih wajib. Ngoten niku lho. Mula ben gak salah paham. Dikene jobahan ning masjid gak ulir iki wong sing paling apik dhewe, urung mesti. Aku sakniki bingung mbetane wali karo wali murid endi gak roh aku. Oke, iso ngaji suwi iki nggo jubah putih sakmene iki, terus dikeki udeng-udeng kaya Sunan Gunung Jati ngoten niko. Mau jubahan kok blusukan ning pasar golek brambang, golek bawang. Bakul-bakul bingung, aduh enek Mbah Wali arek blonjo, napa Mbah Wali? Brambang. Pinten regine nek kangge jenengan, mboten kula paring rego, dongakne binti paring laris. Oh nggih nggih, amin, amin, amin. Ngalih waline, pikire ndang laris mair gare sing nukoni. Sesuk diparani neh kono ke gratisne aku, lumayan diskon tak parani meneh nyonyor bakule. Entek ora entuk badhe apa-apa, diparani Mbah Wali, jarine wali, manyari kewalik niku wae. Nila apa-apa niku ronggone Pak, urung waya wali kok ngel dadi wali. Justru nek wali niku malah ra ngetok. Nila sampean jowo di mbek ujuban. Ngene ujuban wedi, Mbah Wali kae. Wong sak niku ujuban iki gak duwe aji. Lha kae mentungi warung-warung kae pemirsani. Ki poso kae. Kambine putih-putih kabeh kae. Ngudung-udungan kabeh kae. Mula bar haji ya aja terus kaya wong Mekah, nek Mekah kabeh jubahan kok ning ngindangi sawah jubahan. Daud jubahan. Masya Allah, kita kaji sing gak roh pojokane Mekah ngoten niku. Alasane nek tukang makane Mekah iku nek tukang nyapu jubahan iya Pak nek ning Mekah kono tukang nyapu jubahan sebab klambine wong kono ciri khase jubah kabeh. Cara enek tukang napa jenenge wau nyombor unta ning kono ya jubahan, ya pancen ciri khas baju e jubah. Nek semule kaji ya bali ning Indonesia, tekan Nguntur Nadi ya ciri khase wong Jawa basa pinan saparinan ya klambi ngoten iki. Jubah niku dienggo nek wayah sembahyang tok sunah Kanjeng Nabi. Sampai serban ngoten iki, ceramah ki ora sunah nggo serban. Ora serban yo ora pateken. Niki sunah, sunah, sunah. Napa kok dienggo Pak aksesoris? Tak templek ning ngoten iki. Engko nek keringeten tak ketak usap ning ngoten iki. Ora tak nggo yo ora pateken, yo ora dosa. Ngono nek panati karo wong serbanane bingung. Wah, serbanan ki wali, wali apa? Mila nyuwun sewu aja wedi karo wong jubahan. Ya, tapi nek wonge ngalim tenan ya wedi ya. Ora wedi karo jubahe sebab sungkan krana ngalime. Lah ora iso ngaji saithik nek ta itu ngaler ngidul ngene wae. Wis kaya ora wong liya rene sing apik ya aku dhewe iki. Lah ngerti lho. Ternyata serawung karo menungso niku angel. Pun Bapak Ibu kulaturne ternyata forum halal bihalal niki enten hadise wonten dasare nek enek wong ngarani kegiatane awake dhewe ngoten niki dianggep gak bener niku nek ngaji kurang suwe wonten hadis saiki sing jarang wong ngertos kitabe yo cilik namine Mukhtarul Hadis mangkanats indahu madzlamatun li akhihi falyatahallalhu monggo Pak Koramil ngene ngaji susi malah dosa mangke. Walaupun pamit badhe patroli lah. Sampeyan patroli ganjare pun kiai mutu tarsbe. Nek lengkut temiku malah ngerepote nggih teng ngoni barang mangke. Monggo Pak ngapunten dadah bolo Kodim niku. Kodhe kapan bareng ngaji teng Kodim ya ketemu bapak ini iki. Nek Pak Camat tindak ya monggo ten menapa apa, Pak? Sampeyan lungguh dosa nek susuwi ning kono ya. Dene kecamatan mawon. Mbak Lurah ya kundur pisan, Pak. Monggo ten menapa. Aku yo tak mulih pisan. Kapan gelem ngaji nih ora wayah ngene iki ya. Pun santai mawon. Mangkanat indahu madzlamatun li akhihi falyatahallalhu. Niki hadise namung sakgel didawakne tase enten tapi buat kata dawakne. Niki maknane sinten tiyangi sing pernah nglarani tiyang sanes bentuk oleh nglarani mbah lewat ucapan mbah perilaku jawabe mangkanat wau fal yatahallalhu mongko becik halal bi halal
Forumi isini silaturahim kaya ngoten iki dikandung maksud ben rukun. Lah wong rukun nyuwun sewu Bapak Ibu ora kudu padha. Jenengan nek manene wong rukun niku padha malah salah. Semen mastani yo kelo klambine padha, seragame padha, apa-apa ngono kelo wong rukun dereng mesti. Bocah nom-nom sinomane kelas seragame lak padha to. Kupluke yo padha, clanane yo ireng padha kabeh nek rapat yo rukun guyub ngono. Oh, wae tandang gawe, ketok gak rukune. Sing ngowo yo usung-usung piring mlebu metu gobyos kesel awake. Enek sing mung ngerokok, ngerokok. Karo ngrasani sing di omah medhite ora mok. Rokok nek njaluk ra diwehi kok mumpung metu rokoke yo tak udut. Enek sing model gayane sibuk tapi gak ro gawean. Intak intik mlebu metu. Kowe iki nyapa jane no? Kelo ngabane kelo kok durung ora ro gawean blas. Padahal seragami ya padha. Oh, tapi aku nggumun kok sinoman kene sing ngadakne pengajian den ra umum tenan iki. Abdi Santana. Jane rukun berarti iki. Ra nek sing model intik-intik wae nggih, intak-intik mboten nggih. Mugo-mugo rukun saestu. Seragami padha mboten? Alhamdulillah. Tapi gak kena ge patokan nek seragami padha mesti rukun. Lha wong kantor-kantore seragami ya padha, tapi yang ngrasani anak mendurani. Oh, neng warung ya podo balone jiro lu 45 neng warung bareng. Kok metu ya enek neh wong 5 maneh jiro lu 45 bareng sing dirasani pimpinane. Padahal nalikane apel siap krek blak ngoten iki semua seragam sama ngancik neng kantor wis beda. Padahal seragame podo. Mula alhamdulillah neng instansi ya mesti enek halal bi halal sing gak akor ben diparingi akor sing gak rukun ben diparingi rukun. Mula patokane wong rukun gak kudu padha, justru nek padha malah angel dirukunke. Gusti Allah nek maringi contoh penak niki, Gusti Allah maringi bentuk wajah niki organ tubuh yang tidak sama. Dengan nek mastani rukun kudu padha niku nyuwun sewu malah ra bener. Sampeyan ngarani padha berarti ten rai kula isine moto kabeh. Ben padha nyuwun sewu ditata Gusti Allah paringi mata kanggo nyawang. Oh iki wong elek, iki wong ganteng, iki bareng apik, iki bareng elek, iki abang, iki putih, ngertos barokahe mata. Disambung karo manfaate irung. Mata urung roh irung disiki. Iki ambune wong goreng tempe. Mata urung roh irung disiki. Iki ambune enek wong goreng lele. Iki ambune bareng ngaji enek mangane. Krasa kabeh. Mambu kabeh model iki. Mambu motone roh irunge wis disiki. Lho barang motone roh irunge ya iso ngrasakne apa artine mata ngerti irung iso ngambu nek ora enek adae. Akhire dilewati sing jenenge cangkem nek gak dicencang ora iso mingkem. Iki ya penting, rene iki ya ora iso ngomong. Lah dipasang melih Gusti Allah diparingi sing jenenge kuping kanggo ngrungokne. Oh ngrungokne campur sari. Ngaji sak ben gale lewati kuping ditata plek karo Gusti Allah dadi kepala wong diarani urip sebab duwe kepala enek mlaku tapi gak enek kepalane tok tok omahe jenengan gulu mengisor tok ora urip sebab gak duwe kepala saking penting kepala foto KTP sing diencer ora bokonge tapi kepalane wong diarani ayu sing disawang ya sirai, apa jendite bokong ya ora. Mila niki penting, ini bentuk kerukunan. Pun nek kurang marem ngisore melih wonten sikil. Sikil loro niki nek sampean ngane rukun kudu padha, niku gak pas. Berarti nek padha lak kiwa kabeh. Lah ono tengen kabeh, lah nek kiwa kabeh mlakune lak ngene. Siap, rek. Langkah tidak maju, jalan. Ngene kabeh to wong kiwa kabeh. Nek tengen kabeh lah ya ngene to. Lah mila ditata tengen karo kiwa berarti setel karo Gusti Allah ora padha wong ya arahe rene sita arahe mrene tapi nek rukun satu tujuan satu arah siap grek bisa estu langkah tegak maju jalan enak to ngeten iki wae tapi nek sikile kiwa kabeh langkah tegak maju jalan iki jenenge ora menungso te pampir di sawang ya ora penak pas kibraka kok mlaku iso ngong wene iki ya undangane iso geblak kabeh kok. Mila nyuwun sewu niki maknane rukun ora kudu padha. Ya enek Mbah Camate, ya enek Mbah Lurahe, urusan agama ya enek Pak KUane, ya enek rakyate. Diarani Mbah Lurah sebab duwe rakyat.
enek rakyate tok arene sing mimpin ya ruwet wae nek sing mimpin iki kaya ini ruwet te apa meneh sing rene sing mimpin wis ditata nggone dewe-dewe berjalan pada porsinya masing-masing nggih niku maknane rukun mila nyun sewu aja kudu padha beda malah enak kula takut ten jenengan kula kalih bojo kula padha mboten ora padha nek padha tak gawe apa bareng rapodoi malah enak neng kamar delok-delokan. Loh, dik gunamu kok ngono, dik? Mas, gunamu kok ngono, mas? Bareng si rapodo digaduk-gaduk ini penak, alhamdulillah dadi anak. Ini barokai rapodo, jajal nek podo. Oh iya gawe anak, lah kangelan to. Milo kudu rapodo pak, tapi ruh tujuannya dewi-dewi. Sing kiai yo ngopeni setire masjid. Sing balurah yo ngopeni setire desa. Ora kene liri-lirian. Penak main balurah. Ngopeni red bengkok e ombo. Aku ngopeni santri ra duwe bengkok. Wis nek enek sak kiai kok mikir bengkok lara ten aja oleh dadi kiai. Kok sing dipikir mong sangu wae. Ah gelem mujubne nggonamu hitungane jelas. Wong kiai ndarus sing jelas. Nek siap dadi kiai, siapa sing ora jelas? Ya ngoten iki ya kowe gak roh jelas e pira ya gak roh. Ya siap aku ya. Lah monto lali ya ora apa-apa aku tau kelalen barang. Ngaji waduh ke panitia ini lali pak matur suwun gue beres aku waduh darah mereka loh kata omongannya kok udah penak sampai saya ini gak dibaleni ya kendelmen kayak lali kok terus-terusan aku jadi sekalian ini aku nasibnya dadi kiai tapi negara Indonesia ini kurang-kurang merhatiin kiai merdeka niku nyuwun sewu orang mung pahlawan tok sing dadi ini merdeka niku enek perjuangane kiai munculi senjata terbesar jenenge Allahu Akbar niku sing dawuhne para kiai nek diukur tembake pahlawan niku nyun sewu ora gathuk ora merdeka mambu Allahu Akbar para-para mbah kiai dipimpin Mbah Hasyim As'ari Mbah Wahab Hasbullah mandak bambu runcing cilik dilincipi diwiridne ya Allah ya qadim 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 ya Allah cepet dangdut tak dangdut ngene wae saking cepete enek jalin dibungkus karo napa jenenge kain cilik sret diasmai blek londo digepuk orang kenek mati. Bambu runcing ini uang londo kan melakukan dangak ngeten niki. Ini uang insan ndek-ndek, jadi ngerokol ngeten niki. Ngecut, ngejep, langsung encer pas. Ini orang ngono yusuk kode Tuhan, ces, plek, tak, terus sek. Ini ku barokai Allahu Akbar. Lu barang merdeka, kiai ini di dada, dada kiai. Sing diopeni ya, para pejabat. Ya pejabat ini penak pak. Sekali jelas golongan sami ini, bayari sami ini. Kiai apa ini golongan-golongan? Ya golongan berkat kuwi tok enenge. Lho, andre kan Indonesia gelem ngopeni kiai, rasa dadah. Nggih. Saudi Arabia niku ning ngopeni ulama tenanan. Ora enek kok ulama ning Saudi Arabia terus bakul cendol, bakul rokok, bakul layangan bareng ora enek. Nggih mami masjid tok dibayar karo Saudi Arabia. Alah kok Saudi Arabia, Brunei Darussalam, Malaysia, kiai kopen kabeh. Ora enek kiai kuru yo ora enek. Lemu kabeh diopeni negara. Akhirnya ngopeni agama yo tenanan. Kalau tahun 97 meh berangkat yang Brunei, nopo ken mlebut ini guru TPA, bayari Riko Semono 7.5 juta. Wi zaman Riko Semono, seki semunda, jajal guru TPA kene, kuru kuru, mas dini kuru ya, guru TPA wi ya, boh lumayan ki Pak Dekarwo dadi neh ya, bus dani penyu urep ngoten loh ge. Guru Madin wi waktu urep ya nenek Pak Dekarwo, aku ram dukung Pak Dekarwo yora. Tapi nyatane yo rodok diperhatekne sing sarung ngepir malah lurus yo gara-gara enek busda. Semula kan wayah TPA libur le, napa Pak gepiok, ustate gepiok. Ya akhirnya anak buah yo dua kon karo bal-balan ngoten niku wau. Mula nyuwun sewu kurang Pak Indonesia nek ngurangi nek ngopeni kiai kurang. Tapi yo pancen nasibe kiai, kula sering matur jenengan koyo dene guru.